kanthi sesanti gumbrega agawe bunga ngadisalan jaya wilujeng widodo nir ing sambikala akur kalam wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maneman
Nabi Muhammad. Sembang ngiring ulon kapara pori sangamur pengarat meringsanan ingkang meringkanan siing tasih mawe buka kang saweka Naglar pantan mon sareng Wilaheng awit namastu purnama sidam Om awit namastu silat bringgang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung nang ning mlebu maknes tandur lambang bundut sinandur tutul katelo tutulo tulat mring mrapting paradya
Winisudha trengkang dina modama pinardi tameng lalata mangga tekap wasananing kupita tawerengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng pangguguk sang Purwengkata Setebyar dumadining Wayang Purwa Purwakan kondo narik puting basa tunggal kuna ngemu surasa jilinarasaya karaos mulat sareng rasa wandi uring diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma angilo kaca jawe kusang jajar tol becewus gumelar jroning pagliran yoga jatra mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra ndarung yang kartika wis kena putrating kaposo Sari Radrang Gedri Pamunupura teking Buksina Gila Kemanting Temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetulan kang kerta mangkar toya sinirambun toya Jawa pating rembyah dadi padang utu-utu ngatuga brana yang bruntu dadi brana tanpa wicalan Padang Trawangan Senari Sang Hyang Renang kang sumur bawani jagat mungging jagat wetan dumungep-ungep mungging kalingan mukir abang perngangah lamun gaek saya dilat-dilato bumi saya dangu sumrup Sang Hyang arep wonten sebelah kananku abang ismu jenar kapur bawan sinari Sang Hyang Basanta Om Amangku gunung keng biru moyo-moyo pucung gunung kinmulan kedanu kasurik para bancana lenggan lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dong soleng kawulodase dene rasa ngopi buka garap Tegal Sawayi anglur silur tatan ana pedote sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawan ana pirembagan Samurwangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat gunung blapapan lor kidul Tanggulun sinaring jagat kang samyur banyada rebutejo rebul kuwung prandri datan wonten ing kamadhan kuwing praja negari ing Wirata apanjur karo pambukaning kondo sareding mangke krana negari Wirata dumadi saking pulo-pulo kebanjaran sinasapan toya benawi nampi ombak samudra binang langut kang tanpa pakut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisi sawane grembing jurang corong kinepung gua sirung kinarya sesuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebakaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembeyung royo-royo karang kitri rewe-rewe ron kalupa bumi subur pasiten mawur satengah tandur tangkar tumangkar kapriyan dadi gunung-gunung bepanjengan nangrang sang langit lenggak longgok lampai toya picil saking sendang-sendang ning lir tandi iline pinara para prayune trampi waduk binentung-bentung kinarya angeleni sawah yang pategalaning Narakisma mokal pangoleng tetani bebasan datalono bumi sanjeng kangkeng selo sedaya tiranduran kang murah kapipan dioptari silang darpasabinan yayaruk bisari kang pinangga pratiwi pategalan goplo wijeng kang rembuyung godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung mangkon pitane polo kependhem polo kesimpar polo kumantung sadetan kujiwa jinawit kulan kang pawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun sang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatan ana cara ndang anggunan ceng palang labet tebe saking tindak Durjana Cukti samya sahyek saepa kapti karo ring rusa bangsa tuwin negari ing Wirata wana gong imbanging gunung anggung reksa marastari runtumurun merah tumrah sadaya dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun toti naliti sampun samya sameting sesanggeman sepen tebe saking tindasan saya sinan saya winada wido anane mumat sinamatan daya dinayan sawijiji mapan jatuh jecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari ing Wirata
nalika semana lagya mancik marang jaman kecono panjang kunjung masir pamukra jinawi gemah ripah karta torta turtara harja dasar negara kang gedhe bore padhang jakate dhuwur kuku setor tado kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinanta wau ingkang asta pusanadil bangsa negari Wirata menangiro dan ucap dosa mangsana dosa 10 nama sumestani juluk Sang Nata Prabu Maswapati ya Sang Prabu Durgandana nalindra paning bumanggung sejakaken kautaman sama beda dana denda senajan to wong liyan gedrayan nanging gadhe lelabuhan tumrap negari tartentu dipun maringi ganjar ingkang samurwat ananging senajan to kadang sentana mitra ruwang nanging menawi gadah kalepatan tumrap negari kayata nyolong sajen ugi dipun pidana ingkang sakmurwat mawi paukuman tata kaprajan negari Wirata pramila datan wonten setunggal kemawon kawula negari Wirata ingkang wantun anyidra wujuding sesaji sumambung biswanira Sang Prabu Durgandana animbali biswanipun ingkang putra nenggih pandhita ing Gunung Suhini nenggih Sang Resi Seta datan kanton kayap pepaten negari Wirata nenggih Sang Rakyana Pati Nirbita mangula nalika semanten Sang Yapara kawula miwah para nayaka punggawa negari Wirata samya gandeng pasisiran jejel riyel arapan pepet pipit prasasata pandhenggul datan pasela labar sekadang para seba ing jaya mludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan kanu yaya mondeng mangsa labu payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbang ngrangap jati ngaraning mangsa katiga prandene ketinggal tidem jinem madaning pasewakan negari Wirata nadan godhan tatan ingkang obah samirana datan lumampah kabeh sumung swaraning pradonga miwah panging maranggono Sikramurwani pangandikan dadu kumanggung jiling pangandika Sang Prabu Maswapati ing dari kababaring lisan
mangkono ngilmu sanyata sanyatane mung weh rasa ping ati bunga hengaran sugeng tias kalamonten ino nora kaya si punggung anggungku ronggo mugungan sadina dina ngremehke padane sinaranging maruta kumaraga anggung anggarengku mrunggu prandene paksaku make
Sukmana mangat dilunuhi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi tatana werat ora mengkoto dhisik Kakang Patih Nirbita ayo dadake kaget penglira sira Kakang Patih Nirbita dene sira ingsun pijih ana ngarsaning manira Patih Nirbita Baunuk nunuk nuringgi dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prateng Dalahan sinuwun Prabu Matswapati sinuwun Prabu Durgandana paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Nirbita sinuwun wanter sabda paduka amiji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing jawi sanget watosing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan dewaji semban kula pengayoman kula ing Madyapada Prateng Dalahan kepareng kula cumadung dawuh pangandika paduka sinuwun baunuk-unuk niki yo Patih Nirbita dadi paranggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakiling ingsun pranata-tata rakiting kaprajan negara ing Wirata marata diage aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karemben Patih Nirbita menawi paduka ndang tata rakiting kaprajan negari ing Wirata tatentu sadaya tan badhe nguci wani sinuwun para kawula samya atut runtut Bandung Rama Tunggalan dados tunggal masinamatan daya dinayan sawiji-wiji manjing wonten jejibanipun piyambak-piyambak akaruhing rusa bangsa tuwin negaring Wirata mandhapipun para prajurit anggen nyemboten kendhanipun tansah gladhen olah ridane kaperang sawanci-wanci praja paduka tempuh marang mukul tatentu boten badhe ngepuk unca paduka Gusti kula Sang Nata ingkang abdi kepatihan remu kasawurna putung semangga kabandhemna sinuwun dewaji semban kula baunuk-unuk niki gawe bombong sartane gawe marem tuwin mongkok penggaling sun teka midhanget kang dadi aturmu teka jangkep kang kaya mangkono Patih ora liwat pakaning utama tindakna selawasi urip Patih Nirbita mrengeng sampun paduka dhaaken tartentu kula mboten badhe suwala sinuwun nanging derengan sak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep wetu paduka Gusti kula Sang Nata Kakang Patih Nirbita ya tak tampa gawe cundhaka panglingga murda ana penggaling sun ora liwat prayoga nangganira lungguh sartane tatanen barisaning para wadyabala mewah para kawula ingkang padha gantung sibon aja nganti ana ingkang padha saur manuk jenenge Senadya mbabarake tunanem brahmawi gatining pasewakan Patih Nirbita menawi paduka ndang kados mekaten tartentu kula badhe mangestu wata dawuh paduka sinuwun baunuk-unuk nuringgi ora mengkoto dhisik anakku lanang Seta cah bagus anggonmu ingsun pijana ngarsaning pun Rama nggih padha kanthi raharja sak prapamu anakku lanang Seta ngoname pasangkri mantabi tinebena nglodoni dumawing tawang-tawang linepatna ing tulak manu Rama Prabu sagung paduka miji dumateng wiswanipun ingkang putra pun Seta ing mertapan Gunung Suwini kepareng ingkang putra cumadung dawuh timbalan paduka wilujeng wiswanipun ingkang putra mboten manggelangan sunggal punapa nanging mekaten Rama derengan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama ya anakku lanang Seta tak tampa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanono nggih Seta ae berkah pangestu paduka kula tampi kula canjang puceng peni dumawing wijang Rama keting Werdaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Rama Rama Prabu Durgandana sawise prayoga nggon mulungguh mesti wae gawe kaget jeneng moring sun timbali ana ngersaning manira anakku lanang Seta dene janur gunung kadingaren wektu dina iki pun Rama nganake pasewakan ingkang beneh lan adajing kus kelakon adat saben pun Rama iki nimbali kelawan kadangmu sak kloron utara apa dene Wratsangka nanging sak gendhakan iki pun Rama nimbali kelawan sowanmu ya anakku Seta mesti wae tuwuh tandha pitakon sak jerone atimu nggih anakku cah bagus nuwun sewu Kanjeng Rama saestu
ingkang putra pun Seta nyadong reduka Rama menawi samangke padukaning bali dumateng wiswanipun ingkang putra pun Seta menawi kula gadah lepat monggo kula aturi anyendu dumateng ingkang putra pun Seta ananging menawi kula badhe dipun maringi ganjaran lajeng labetan menapa ingkang sampun kula lampahaken wonten praja negaring Wirata pramila ingkang putra pun Seta cumadong dawuh timbalan paduka Kanjeng Rama diwaji semban kula keparenga paduka mbabaraken wigatining pasewakan saestu ingkang putra pun Seta badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Durgandana Rama Prabu Maswapati anjrenggang puspita rum kasilireng samirana mre sekar kadung skandanya maweh raras retnaning triya jagat pangestu karo wayapra jagat Seta mesti wae gawe bingung teka pun Rama nimbali sowanmu ora kelawan ora bareng karo adimu sakloron yektine mangkene nggir nggone pun Rama nganake pasewakan agung sing beda kelawan adat sing wis kelakon iki yektine penggalihipun Rama Wirata iki bingung jalaran merga saka patrap pokal gawene pamanmu ing Kasenopaten ingkang adreng kepengin ngukuhi praja negaring Wirata wekasan padha ngedeke kadipaten ya ing kadipaten Wirata kuwi ingkang sepisan kang angka 2 ya ing kedaton negara ing Wirata kamangka nggone pamanmu ngedekake kadipaten kuwi ora mung srana kinarya ya kuwi angucik keprabonipun Rama nanging sing luwih gawe prihatin atine wong atuwamu ing Wirata iki nggih bingung rasanipun Rama yen to ngasih mengko kelakon sartane yen to wis kelakon perkara iki mengko malah gawe wirang bebarang gawe kucem asmane nata ing Wirata Prabu Maswapati merga saka patrap pokal gawene pamanmu ing Kasenopaten Seta ndak kira kowe ya wis mangerteni lawan lakon iki sartane ndak kira kowe uga wis nampa atur pangandikan saka pamanmu rupa kenca kok rupadene pamanmu kenca rupa lan pamanmu Rajamala Seta nuwun sewu Kanjeng Rama nyawa-nyawa jimat semban kula jumadung dawuh saestu ingkang wayah utawi ingkang putra
Mboten badhe kumawantun matur menawi mboten dipun dangu kalian padu Kanjeng Rama. Mekaten Kanjeng Rama, estunipun tigang hari kapengker ingkang putra pun seta ugi sampun dipun panggihi dening inggih menika Paman Patih Rupa Kenca, Paman Kenca Rupa kalian Paman Rajamala. Menika sayekti anggenipun Paman Rajamala adreng kepengin ngawontenaken adon-adon menungsa. Wekasaning sak mangke ingkang putrapun seta ingkang dipun dawuhi kula ingkang dipun utus supados pados sawung saking kasepuhan urun jago wiring kuning kinarya nyimbangi kelawan kridanipun Paman Rajamala. Mekaten menggadhawipun Paman Rupa Kenca lan Paman Kenca Rupa ingkang sampun kula tampi Rama. Lah ya pancen kuwi sing tak angkat. Pancen kuwi sing arep tak rembug kelawan sira anakku Seta. Waduh. Syukur ya nggih, syukur. Yen to sirat majaku Seta wis nampa atur saka pamanmu Rupa Kenca apa dene pamanmu Kenca Rupa. Lah saiki aku tak takon. Yektine nggonku miji kelawan suwanmu mrene iki aku arep putusan kelawan sira. Tak dawuhi supayane kowe golek jago saka kasepuhan kanggo ya kuwi nganake adon-adon menungsa nggone karepane pamanmu Rajamala adreng kepengin nganake adon-adon menungsa. Lah aku tak takon apa wis entuk jago nggih? Pangestunipun kemawon sampun wis oleh jago sampun Kanjeng Rama. Yen to sira wis entuk jago kuwi saka ngendi? Kesatriyane ngendi kuwi atmajane sapa? Sartane kuwi derajate apa? Yen to satriya matur kasatriyane ngendi? Yen to pandhita pertapane ngendi? Nuwun sewu. Sawung ingkang kula wastani menika sanes kok derajating satriya, sanes kok derajating brahmana utawi nalindra. Nanging sawung ingkang kula pados ingkang kula dipun dawuhi kalian pun Paman Rupa Kenca kalian Paman Rajamala menika sawung ingkang sampun ingkang putra pikantuk menika kawula negaring Wirata. Lho, kawula Wirata? Iye. Mengko dhisik abad saben kawula Wirata kuwi ora duweni kadigdayan apa-apa. Lah kok teko dadi ana kawula Wirata sing wani ya kuwi ngejoni ning Mabaratan ning adon-adon menungsa nggone pamanmu Rajamala adreng. Nuwun sewu. Sampun ngantos nyas dumateng sawung ingkang sampun kula gayuh menika kala wau Kanjeng Rama jernyatanipun najanto derajating kawula. Pandu Kanjeng Rama kedah mengeti dumateng Bawa Leksana Nalindra Wirata. Nggih menika sama beda dana dendruk teges menawi menika kadang utawi menika najanto derajating kawula mboten gadhahi pangkat menapa-menapa wonten kedaton negaring Wirata nanging gadhahi lelabuhan tumrap negaring Wirata. Tartono samangke kedah dipun maringi ganjaran ingkang sakmurwat kelan menapa ingkang sampun dipun lampahi. Nanging menawi sinaosa menika kadang mitra ruwang kawruh paduka Kanjeng Rama piyambak menawi nandhang kalepatan tartentu ugi kedah dipun pidana ingkang sakmurwat minangka tata upacara kaprajan negaring Wirata. Mangkono nggih pramila sampun ngantos ing sakmangke paduka Kanjeng Rama ngiyas kalian kawula ingkang samangke kula ajaken wonten ing sawung saking kasepuhan nglampahi nindaken adon-adon menungsa mengsah Paman Rajamala. Lah iki saiki aku tak njaluk kelawan sira anakku Seta supayane jago sing wis mbok gawa kuwi timbalana munggane kedaton. Aku tak weruh kaya ngapa blegere kaya ngapa kasudibiyane anakku Seta. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka Nalendra marwa sing sang katriku katriku mulung mangrompaking wadya Ardha Gurore kagiri-giri
Materi kawontenan kedaton negaring Wirata nalika semanten bingung raos sing manahipun ingkang putra saking Wirata Gesang Resi Seta nampi pangandikan saking Kang Rama nenggih nata ing Wirata Sang Prabu Durgandana ndadosaken kanyur pinangka warju kanyur jare wong nginang warju jaring wakeca Minangka durung abang itu durung manjing dasaring pertolo asaru geger jaba piyak ngarsa tekeping mriku paseban bono amuk apa to kang dadi darunane para macana diajeng medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun Sang Jagalabilawa ingkang rumaos kadangu pisanipun Pilolo jaring semanten Sang Jagalabilawa najanta putra saking pejagalan nanging nggadahi kasekten pramila tanggaping sasmita Sang Jagalabilawa sigara minggah wonten ing masewakan negari ing Wirata kagiat sanalika Sang Raden Seta mboten rasani bali mboten rumaos nganti dhumateng pisanipun Sang Jagalabilawa karya kagiat nata ing Wirata wau tata trapsilanira ngajamaken nastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta
yen ngandika magawe Branta Seto wonten timbalan. Bayo. Wah, kaget rasanipun Rama. Lagi wae kowe tak dangu supayane kowe nimbali kelawan jago ingkang ndak karepake urung ditimbali ki kok wis munggah iki karepe kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Sayekti sawung menika utawi lare menika sampun mapan wonten ing setinggil Binaturata. Ngono iya. Tartentu piyambakipun midhanget pangandikanipun Kanjeng Rama Maswapati bilih ingkang putra kedah ngandhi animbali sowanipun lare menika. Nanging ra kudune ngenteni mbok parani sikik, ora kok waton, ora kok lancang munggah ning Kedhaton Negara Wirata, ora pantes ing atase kawula. Ora didhawuhi munggah teka munggah ning Kedhaton Negara Wirata mongko tanpa tata krama kula sawangen. Nuwun sewu. Lare menika pancen boten saged tata krama. Malah samangke kula angandhi dhumateng lare menika supados minggah wonten Kedhaton malah kula dipisuhi Kanjeng Rama. Wetan-wetan. Kowe iki nayanganing praja kok dipisuhi karo kawula Wirata. Ya sampun boten napa-napa wong kula trima kemawon. Monggo kula atur andangu. Kisana padha kanthi harja sapraptanira Kisana ana ing praja negara ing Wirata Kisana. Wah. Prabu Maswapati yo kowe nimbali kelawan sowane Jagal Abilawa. Jenengmu Jagal Abilawa dasar kepara nyata. Sing gedhe pangarupamu lho. Seta wonten dawuh, kok malah ngrupak-ngrupake iki kepiye karepe? Lah kula rak sampun matur bilih lare mriku mboten saged tata krama, mboten saged unggah-ungguh. Wah, jagat Dewa Bathara ya ora dadi ngopo. Ya Jagal Abilawa ora dadi ngopo. Nyatane ndak sawang saka kene pancen poremu utawa prejenganmu kuwi wis prejengan wong alasan. Yo mula ora mokal yen to kowe ora iso basa, ora iso tata krama. Padha kanthi raja sapraptamu Jagal Bilawa. Prabu Maswapati ya Prabu Durgandana slamet sowan Jagal Bilawa. Ana ing Kedhaton Negara Wirata. Wah, aku ngaturake basaku katura Prabu Durgandana. Ya tak tampa. Wah, edan-edan. Suwara nganti ngrontokke usuk Kedhaton Negara Wirata. Sone apik. Seta wonten dawuh. Bocah kok ngerti son barang. Piyambakipun mriku pancen lare ingkang modern mekaten Kanjeng Rama. Prabu Maswapati, Jagal Bilawa piye? Aku arep takon karo kowe, piye? Apa kowe ora arep takon karo aku? Aku iki putra saka ngendi? Aku anake sapa lan aku kawula ngendi? Yen to munggo manut kelan aturi anakku Seta mau kowe kuwi bocah saka dusun Perjagalan. Kowe anake Gemang Jagal Walakas. Ra yo ngono to? Wah, pancen iya. Bapak Jagal Walakas maksa karo aku janjane aku ora sudi. Aku ora sudi yen to dadi jago saka kasepuhan. Aku ora sudi yen to kuduan gelut karo sing jenenge kadangmu ya kuwi Raden utawa Ndara Rajamala. Mergo aku ngrumangsani aku mung kawula cilik, aku ora ndiwenang tumrap kaprajan negara Wirata. Mula aku ngrumangsani aku mung kawula cilik, ora pantes yen aku cawe-cawe melu-melu perkara negara Wirata. Ning ngene Jagal Bilawa, piye?
kabeh iki yen to rambuk lakoni mesti wae bakal gawe wirang sartane gawe kucem asmane Nata Wirata. Kucem kudu kumbah meneh. Bocah ngeyeli ra jamak-jamak. Balawa ana dawuh apa? Nanging nalika semono kowe rak wis didhawuhi ke anak-anakku Seta supaya kowe maju ning pabaratan kowe munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja jangan sinencang. Rikala semono yo. Wah, bareng tak pitung-pitung arep aku kawula senajan to aku mung anak tukang jagal. Arep saben dinane aku jagal kebo sapi kanggo Nayaka Praja Punggawa negara ing Wirata. Nanging yen to aku duweni labuhan mesti wae kabeh para kawula sartane Nayaka Praja Punggawa negara Wirata tresna karo Balawa. Yen to ora tresna kebangetan timen. Yo Balawa yo. Yo Prabu Maswapati. Sabanjure aku ngenteni dawuhmu kepiye? Balawa ana maran. Aku tak takon karo kowe wis sagu tenan. Sagu kon ngopo? Lho piye to? Kowe wis sagu tenan munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja jangan sencang perang tanding karo adikku Rajamala. Wah, yo aku sagu. Lahir batin. Pelabuhanmu iki mengko bakalan ngurungkepi kedaton sartane ngurungkepi kabeh para kawula negara Wirata. Yo ndak niati aku nglabuhi kabeh kawula sartane Nayaka Punggawa Praja negara Wirata. Aku wis sagu manut kelawan sing dadi dawuhe Prabu Maswapati. Yo yen wis sagu mung kari ngenteni dina sesuk Selasa Kliwon kowe kudu munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja jangan sencang. Sesuk dina Selasa Kliwon aku kudu munggah ning Blabar Kawat Kendheng Waja. Yo tanding karo adimu Rajamala. Yo Balawa yo. Yo wis toke dawuhe Prabu Durgandana ning aku njaluk ana pitukane yen to kowe dawuh karo aku supaya tanding gelut karo adimu Rajamala. Ana pitukane? Ana. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana sartane derajat pangkat supayane derajatmu ora mung kawula yen to ngasih kowe kelakon menang mungsuh adikku Rajamala. Dudu kuwi sing tak jaluk. Lho. Nanging kowe njaluk apa? Aku mung njaluk wiwit iki mengko aku budal saka Dhateng negara Wirata. Tekane dinane sesuk Selasa Kliwon aku nglakoni adon-adon menungso. Aku mungsuh Raden Rajamala. Aku njaluk kabeh Nayaka Punggawa negara Wirata utamane Ratu Wirata Prabu Durgandana. Aku njaluk wiwit iki mengko bengi tekane sesuk dina Selasa Kliwon aja nendra, aja dahar, aja ngombe. Panjenengan ingsun ora kena dahar, ora kena nendra, sartane ora kena ngunjuk, ora kena. Lho, banjur kon ngopo? Aku kon ngopo Balawa? Tak jaluk supaya padha munggah ning sanggar pamujan, sanggar pelanggatan, supaya jurung pamuji meminta ngersane Gusti Kang Maha Wilasa, supaya lulus sartane jujur sembulur kang dadi kayuane Balawa, sartane nggonku nindakake kewajiban sing wis mbok dawuhake karo aku. Saguh ora? Seta piye iki? Ya sagake mawon. Kula kinten menawi dahar utawi mboten dahar, mboten ngunjuk, mboten nindra, lajeng ndonga menika perkawis sing enteng. Kula kaliyan padukan Kanjeng Rama niku sampun kulina nglampahi. Yo Balawa aku saguh. Yo siji meneh. Piye? Sawuse kowe padha ora dahar, ora ngunjuk sartane ora nindra, aku njaluk jerone kowe poso ndonga, ndongake kelawan jagal bilu. Aku njaluk kabeh Nayaka Praja Punggawa negara Wirata utamane Nalendrane ora kena campur karo wong wedok utawa ora kena campur karo bojone. Waduh. Balawa, piye? Nek kabeh mau sing tak jaluk aku iso nglakoni, nek sing siji iki ora iso. Wah, diempet. Piye carane diempet? Ora kena yen to kowe ngasih badal penjalukane jagal bilawa, yen to kowe ora nuruti sing siji kuwi. Wah, trima aku wurung nggonku nglabuhi. Ya wis pahitan. Seta iki abot banget to bocah kok. Kawula negara Wirata iki kok derajat kawula. Derajat
tukang jagal kok kaya mangkene panjalukane. Sampun. Wong jalaran kula menika nggih nembe purik kok Kanjeng Rama. Pramila mboten kumpul kalih bojo kula mboten napa-napa. Wah ya wis ora dadi ngapa ya Balawa tak lakonane. Ndak usahane kanggo kowe kanggo njurung pamuji kelawan sira Jagal Bilawa muga-muga kalisir Sambikala kang dadi gegayuhanmu sartane nggonmu nindakake nglabuhi keparajan negara Wirata. Ya wis yen mangkono aku tak jaluk pamit. Aku tak toto. Arep nendi? Arep fitness. Lho, nggo ngopo? Wah, aku wis kaku awakku supaya ora tau gelut. Bentinane mung jagali kebo, jagali sapi. Nganti lali carane gelut. Ya wis kono, yen to kowe pancen arep gegladen ulah kridane ngaperang, ndak sumanggake Balawa. Jaluk pamit. Nganti-ati aja kaya bocah cilik Jagal Bilawa. Seta wonten timbalan. Aku gumun karo Jagal Bilawa. Gumun kados pundi Kanjeng Rama? Kemeng kawula cilik. Nggih, kemung anak tukang jagal. Nggih. Lah kok dadi lengene ditato gambar kolor jengking kae mau kepiye ceritane? Mongko ngorek-orek awak kaya ngono kok yo nggunakake ragat. Nggih, mesti kemawon mekaten. Nanging kula piyambak ugi mboten mangertosi ambek bilang nggihipun ragat Jagal Bilawa damel tato menika. Saking anggen patu Kanjeng Rama maringaken wujudipun brana picis lumantar piyambakipun jagal kebo sapi. Ngono piye? Wah, ya wis ora dadi ngopo. Seta wonten timbalan. Ndedonga kabeh dikandhi kawula sartane Nayaka Pungga Praja Negara Wirata dikandhi supayane munggah ing sanggar pamujan. Ndedonga saning Gusti kang akrya jagat kang tansah aringsih wilasane ana ngersane kabeh kawula negara Wirata supayane Balawa nggone temandang karya bisa mungkasi reretu ingkang mapan ing Praja Negara Wirata. Kanjeng Rama ngestaken dawuh lajeng mangkatipun ingkang putra benjang napa seta babar pisan gandeng kaya muspara sejiban pasyawakan wektu dina iki ndak jaluk supayane bubarno kang padha seba jenenge Sunadya Kundur kedaton sartane munggah ing sanggar pamujan ana ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik
Seta anakku kaya ora ana dawuh meneh. Purna gati ning pananggilan. Arsa Sang Nata Kundura ngedhaton jeruk saking dampar kecana kinabet gambaran gading. Kadharaken sangjaning peremban Jedi. Manggung tanggung saka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabot. Kawita saking mandura tindaknya Sang Sri Naranata yen Cinandra pindha jawata kairing widodara widodari.